Sugeng siang Bu Guru, nyuwun sewu, kula badhe matur. Sugeng siang, Nduk. Ya matur wae. Ana apa? Kula nyuwun pangapunten, amargi dinten menika dereng saged ngumpulaken tugas. Lho, kenapa durung dikumpulake? Awet dinten wingi kula kinten sakit, saengga dereng saged damel tugasipun. Oh, ngono. Ya wis nek pancen lara ya ora apa-apa. Kapan kira-kira rampunge? Menawi kersa, kula badhe ngumpulaken sesuk, Bu. Ya sesuk wae ora apa-apa, tapi aja lali kudu tepat wektu. Nggih, Bu, matur suwun sanget. Kula badhe usaha rampung bengi menika. Ya apik nek ngono. Kowe kudu tetep tanggung jawab meskipun ana alangan. Nggih, Bu. Menawi kersa punapa saged kula takon materi ingkang ketinggalan? Ya takon wae. Kowe bisa maca ringkesane sik. Nek bingung baru tak jelaske.